Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang punya HP Lightning yang mau nyari cas iPhone yang recommended, ini guys dari akun si awakku wis tau nyoba dhewe guys. Support PD wis yakin full ngeses balap iki. Nah, hargane mbok ning toko ren toko ijo tuku lontong ini recommended guys, yakin aku wis nyoba Lightning to Type C. Nah iki kabel iki aku kapusan guys, ya ora kapusan sih. Nek ning toko biasa iki regane 70.000, tapi nek nek online iki 20.000. Ning iki lumayan cepet iki. Recommended pokoknya. Nah, niki kok gawan akome iki paling ora edit 100 turah lah. Masuk HP-ne iPhone case ra balap, HP-ne balap. Iki lho cas balap. Oke. Nek kabel e merke opo iki? Iki lah merke. Iki wis gantenan gak gawane Acome. Iki recommended iki. Sing golek Lightning to C, sing golek C to C, pokoke iki cas ki recommended wis pede 20 watt wis genah balap original, ra main-main iki harus nyoba.